Oh lole lole Kentosaru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Oh menungsa ora tatanan. Ning antase kowe mung sak drajating batur wae lha kok teko blangap-blangap ucapmu. Drwili kaya grojokan terweteh kaya petet sewu nembo pategalan. Bagong. Minggir. Ngapa? Iki bagianku. Nan lho terus ora kisruh lho kowe. Ora kisruh sing biasane kisruh ki kowe. Kowe saiki ora usah kisruh gandeng. Kowe saiki wis madegus. Dus kowe kok Gus. Ngene mikir kene. Engko nek dadi Karangabang dadi Karangabang aku wae sing nandingi wis ora. Pasake karo satriya ngrandu ngregus. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspitanu dyono miyang mancara sarmarokmo parangking manik ora Pratanya kang sumirat penyaring kaca laliwaran nerki laci sireng kate wimbo kekanto mrek mi Pena ruto mantu separan kang mangambaragonas ngabagit sroning pasewakan mangkyo trajating praja kawuryan wasunya ruri ora pangrahing ukara karana
tanpa palupi ati lara silastuti sucana sarjana kelu kalulun kala tida tidem tandaning mati andayeng rap ning karo banrupito niwang sukmana mangabdi luwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara nun mangke Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula tandhah wadana Koko Prabu wondene sampun sawetawis wekdal anggen paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh lan cumandhuk wonten para janegari Indraprastha wondene dereng wonten wedhaling sabda pangandika saking paduka Kanjeng Koko Prabu malah kawontenan bapak anglayani jujul nusuli arawipun bapa Remban Durna ing Sakalima Koko Prabu kados pundi menggah sak mangke ingkang rayipun Darma Kusuma badhe anjenengipun dhateng kawontenan kedaton negari Ngamarta Koko Prabu Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestung Rawayu Bathara jagat nun mangke yayi awon digaya ngapa kawontenanipun ingkang Raka ing Dwaraka kula menika suwanten ngesanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma lan ingkang dados nalindra wonten Praja Negari Ngamarta menika datang sanes kejawi ugi namung paduka Yayi Prabu Puntadewa Ngamarta pramila samangke gandeng ingkang anggadhahi Purba lan Wasesa tumrap kawontenan Pasewakan Agung Negari Ngamarta samangke menika namung paduka Yayi Prabu pramila enggal-enggal kadangu rawipun Bapa Remban Durna bab wigatosipun ingkang Raka samangke kula badhe matur dipun penggalih kantun kemawon Yayi mekaten Koko Prabu inggih menawi mekaten kula nyuwun dipalilah badhe andangu dhateng rawipun Bapa Remban Durna sumangga kersa nun mangke Bapa Remban sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula nyuwun pangapunten wondene rawuh wonten Praja Negari Ngamarta kamangka kanthi kawontenan ingkang sarwa-sarwi kekirangan inggih kawontenanipun para putra para Pandhawa ingkang sakmangke dereng saged asung bulu bekti anyugata rawuh paduka Bapa Remban Durna pramila sakmangke rawuh paduka mugya kinantenan karaharjan ingkang putrapun Puntadewa ngaturaken pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Remban Durna kentas waru gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana alas dadi wana kula anak-anak salebetaturipun ingkang Bapa ing Sakalima sakmangke sowan kula sampun tinampi wonten ngesanipun anak Prabu Darma Kusuma inggih tebih saking raos kuciwa kawonten Praja Negari Ngamarta senyatanipun negari Indraprastha menika negari ingkang estu Gog Binathara jajanipun negari Ngamarta menika ngibarat sak prasekawaning donya menika wewengkon negari Ngamarta pramila sakmangke sampun ngantos paring dawuh bila anggenipun nyugata ingkang Bapa anggen kula wonten negari Ngamarta kanthi kawonten ingkang sarwa-sarwi kuciwa babar pisan boten sowan kula wonten mriki menika tinampi kanthi damel bombong ing manah tiasipun
Inggih bapa ing saka 5 pramila sak mangkengger paripangsa pambagya raja sampun inggih bapa tambi sowan kula antuk pangestu ning dewa anggen kula sanresanipun para anak kula Purwandu tebih saking rubeda cinaketna ing Karaharjan mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa Mogya Konjo wonten ngarsa paduka anak Angger Ngamarta anak Angger Puntadewa sampun saged damel bombong dasmanipun ingkang putrapun Darma Kusuma mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Bapa Remban Durna sampun boten karang prayogi nggih Bapa Remban Durna sakawipun ngaturaken kasugengan anggenipun tedhak wonten negari ing Ngamarta anak Prabu Ndarawati sampun adat saben kula nyumurupi anak Prabu Kresna menika rawuh wonten Praja Negari Ngamarta Inggih nggih Karaharja sawanipun ingkang bapa ing saka 5 mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi konjuk wonten kersa paduka anak Prabu Ndarawati. Sampun kula tampi damel bombong manah kula Bu Remban kaprayogakna sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku. Sarawi Durna bapakku saka 5. Ora kudu ngaturake basaku katura. Loleh. Anakku wong gagah, anakku wong jentara. Werkudara. Anakku murid sing paling tak tresnani ya. Bratasena iya kowe atur basa, atur bekti nang ngersaning wong atuwamu Begawan Durna ing Sukalima. Wis tak tampa, ora liwat pangestune wong tuamu ing Sukalima wae tampanana ya, Werkudara. Yo, tak gegem dadekake jimat nggonmu rawuh ning negara Ngamarta. Mongko ketumu anyar. Anyar kabeh iki. Swadaya Sukalima. Yo, jarikku ya anyar. Ya mung aku njaluk nek wis dibagi dum-duman kethu aja terus didol. Ora. Yen aku buta ya tak dol. Ya senengane to ora. Prayogakna Rawi Durna bapakku. Kaya wis ora kurang kepenak nggih Werkudara. Bapa Remban Durna kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk. Oh, iki sapa iki? Kula ingkang putra Madukara, mosok inggih kesupen. Oh, latalah. Iya Janaka iya. Sajak kowe arep sowan ngetan ya kowe ya. Pangestunipun. Ya, sembahmu tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi mboten langkung kaprayogakna lenggahipun Bapa Remban Durna. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu nggih, anjreng Kang Puspitarum. Nuwun mangke dereng. Oh, dereng. Mangke kek ngendika? Nuwun sewu Bapa Remban Durna. Sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula nyuwun agunging samudra wangaksami mbok bilih kula kanggep lancang anggen kula andangu dumateng wigatosipun Bapa Remban Durna nggih nyorawuh wonten negari Ngamarta sajak ngemu wigati tumuli sak mangke Bapa Remban kaicala jiga lan perkewa Durga Sangga rungging kang putrapun Darma Kusuma sumedya nampi dawuh pangandikanipun Bapa Remban Durna ing Sukalima. Bapa Remban leng-leng ramyan ingkang driya lir Iwang Candra katawengan sumu ing das katuritan kabarsaning rojit rembing driya nawung
kekurung ing nyewang wisesa lole kentos karo gembal manyar-manyar ning dhuwur ana alas Tadiwana. Sewu pataturipun ingkang bapa diageng pangaksa mingger. Mboten kateges kula lancang lan kuma mantun. Matur ten kersanipun anak Prabu Puntadewa. Neming jugake kok digongke. Samangke kula namung nuhani dhateng dawuhipun anak Prabu Puntadewa. Bilih kula sampun sowan lan kula sampun dipun caketaken sowanipun urusanipun anak Prabu Darmakusuma. Samangke tumuli kula kang suwun medhangaken menapa ingkang dados wigatosipun wondene kula wonten negari Ngamarta nggih. Sowan wonten urusanipun para anak-anak kula para Pandhawa. Sepisan sowan kula mriku tinju dhateng kararjanipun anak Prabu Puntadewa sak katang Pandhawa inggih siswa kula maha siswa. Anak-anak kula pun para Pandhawa, Werkudara, Janaka lan kembar. Inggih. Wondene ndung kapangka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula mriku dipun utus dening anak Prabu Ngastina. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Inggih. Nalindra Ngastina mriku Kaka Prabu Duryudana. Inggih. Senes Prabu Gendrayana senes. Inggih. Samangke anak Prabu Duryudana utusan kelawan wisanipun ingkang bopeng saka 5. Kapuri kula sonten sanipun para kadang Pandhawa ingkang wigatosipun boten sanes kejawi namung kula supados nyuwun senjata pitulung wonten kersanipun paduka anak Prabu Darmakusuma utaminipun dhumateng para murid-murid kula pun anak-anak kula pun para Pandhawa. Wontenipun ingkang dados wigatosipun nuwun sewu Nger, nuwun sewu. Negari Ngastina menika sampun wonten 3 candra genep ari kalunggan sak mangke menika. Tanpa beda kaya dene wujuding negara ingkang taman welaing dewa. Negari Ngastina mriku tanpa beda kaya dene negari ingkang kenging sapu dendhaning Jawata. Senajan Dewa mboten tau nyapu. Nanging negari Ngastina mriku ketaman pagebluk Mayangkara. Wondene menapa ingkang dados werdining pagebluk Mayangkara menika. Kathah sakmangke sanjane para kawula dase negari Ngastina ingkang esuk lara sore ketiwasan enjang sonten sakit enjang kapralaya. Menika kathah sanget pidadosanipun. Kamangke Bapa ugi sampun damel srana. Kula sampun meminta wonten ngersaning Jawata. Kula ugi anutuh diri wonten ngersanipun para dewa. Kapuri sakmangke paring sada dhateng kawontenan negari ing Ngastina. Wondene sakmangke dewa mboten paring pepisik. Bilih para dewa badhe ngusadani dumateng negari Ngastina, nanging dewa paring pepisik. Bilih negari Ngastina badhe waluyaning Nirmala Temajati Jati Temah Mulya. Menawi sakmangke menika ngendikanipun dewa lho nggih. Mboten kula kelangi, mboten kula imbui. Menawi sakmangke negari Ngastina tinumbalan wujudipun pustaka Jamus yang jimat Kalimasada. Menika nggih sepisan. Ingkang angka kalih negari Ngastina dipun tenggani mboten ketang 3 gedheping peninggal. Negari Ngastina kedah dipun tenggani kanthi wujudipun pusaka negari Ndrawati pusakanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih menika ingkang namipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mboten ketang 3 gedheping paninggal sakmangke kedah cumandhak wonten negari Ngastina. Pramila malih-malih menapa nggih sowan kula menika namung badhe ngebun-bun enjang jejawas sonten. Sinasa para pira pradangga lan waranggana sami ngantuk awit sawan dangdutan sowan kula namung badhe ngemis wonten sanipun anak Prabu Puntadewa badhe nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Lah gandeng samangke anak Prabu Sri Bathara Kresna ugi sampun rawuh wonten negari Ngamarta ing pengangkah kula badhe sonten negari Ndrawati sisan bage samangke Malakmasang Yodya katuju nunu kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangkana awang sengko
Lendra mbok marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing waja Ordo kurore kakiri-kiri Tidak matre kaulan negari Ngamarta nalika semanten. Dadetatan mobat tatan musik nata Ngamarta nampi pangandikan saking Sang Tapa Pegawandana Pandhita Saka Lima. Prandire mangkin dadosaken kanyut menapa warju. Kanyut jaring wangganten wajah sareng kaca. Minangka durung abang itu durung mancing dasaring mertala kang saru geger njaba. Piyak ngarsa tak keping wasiban pun amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macara wedi gajah ing medhot saka wandilan kejawi namung wiswanipun. Abdi kinasing para Pandhawa muhung pana kawen kalih. Nenggih sang Hyang Petruk kantong bolong kadheraken iki ora bagong arep pindha sata metarakan. Pancerah ingkang puspita arum kasilering samirana mrih Om Sekar Kedung ngas gandanya maweh para sertaning triya
jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Nun mangke Koko Prabu kados pundi ayi? Dereng ngantos puranggen kula nampi pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Dumadakan kula kapireng ala ing sangjaning para kawula dasih bilih wonten Panakawan ingkang minggah wonten negari ing Ngamarta. Boten mangling menika Bagong nanging ingkang wingking menika sinten Koko Prabu? Pakde Darma Kusuma aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Menapa menika Antasena? Heeh Pakde. Aku anakmu ngrandu serut. Ya Antasena tak tampa anakku cah bagus. Pangestuning makmu Ngamarta wae tampanana. Ya. Tak gegem ndadekke jimat. Ora liwat prayogakna sowane Pakde. Kewalik ya, Dik. Prayogakna sowanmu Antasena. Heeh. Aku malah wis omong karo kowe ta, Tru. Piye? Pokoke nek kowe bar nyanyi dangdut medun ki terus salen. Tak totok siramu lho, Gong. Aku ki Bendaramu. Bendara apa? Hah? Kowe mae kok aku ta kowe? Aku tekan hotel 9:30, boleh mumboke jam 2. Menungsa apa kowe? Ayo tak kira nek kowe iki tekan hotel engko terus rada sore ngono ya, Kong. Ora, padake kowe apa piye? Aku iki cah tertib, Pak. Diboke ke 1:30. Aten aku tok terlantarke aku tok. Ayo wis. Matur apa entene? Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Pinayunganing kawidadan kalis ing Rubeta Nirbaya Nirwikara. Sowan kula tebih saking Rubeta. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sinuhun Prabu Darmawarimin Wisma. Darma Kusuma. Sinuhun Prabu Darma Kusuma ing negari Ngamarta. Ya Panakawan Bagong. Tak tampa ora liwat pangestuning sun wae tampanana. Ayo nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosaken jiman. Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Antuk berkah pamujinipun sinuwun Kresna. Sowan kula wilujeng niring sambikala tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Nggih. Prayogakna sowanmu. Sampun mboten kirang sekeca. Petruk padha kanthi slamet. Petruk padha kanthi slamet sowanmu, Petruk. Truk didangu kana. Petruk ora melu, Pakde. Lho, kowe kuwi rak Petruk. Dudu. Aku anakmu ngrandu serut. Aku anakmu ngrandu gumbala. Lah, ketekan Panakawan loro iki sing asli loro iki. Ora sadolanan satriya-satriyanan to, Tru. Nggih, jan wis. Pamujinipun Sinuhun Prabu Ndarawati wilujeng sowan kula. Kowe bareng ketoprak apa piye? Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi? Sesuk meneh nek sowan ratu kuwi sandangane ya sing lumrah wae. Lho, Ha niki lumrah, tumrap kula niki lumrah. Ya wis prayogakna. ha iki. Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula mundi. Prayogakna. Sampun mboten kirang prayogi. Wah, caidan. Wong kucluk. Wong gendeng. Pedro. Dun. Padha kanthi slamet tekamu. Antuk berkah pamujinipun Ndara Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ngapunten niki ngambil sandangane ingkang putra. Ora apa-apa.
Akhire rambutku sembranan. Mboten niki. Kula niki entuk teng lemarine Ndara Antasena ngendikane niki pun sesak terus kula nggo. Ya wis. Bukti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampan nono prayogan sowanmu. Sampun mboten kirang prayogi. Pakok padha kanthi slamet tekamu. Wah, Begawan Durga, Durna. Ya angge Begawan Durna. Wilujeng sowan kula penemban bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan nono. Sampun sanget anggen kawula pundi. Kowe iki pancen bener. Kowe sowan Nalendra jangkep tata kramamu, jangkep unggah-ungguhmu. Beda karo kakangmu Petruk iki. Beda karo kakangmu Petruk iki. Liripun dos pundi bentenipun apa Premban? Petruk kuwi teka ngersaning ratu, ora laku dodok mongko kanthi malang kerik. Apa ya wangun ning atase mung kawula cilik. Sik, Mbah. Sampeyan aja waton bisa ngucap aku sowan ngersane Pak De Darma Kusuma ki. Aku diwenangake ora tata krama, aku diwenangake ora nduweni subasita marang sapa wae. Gandeng aku ki satriya sing jugal kewarisan, mula aku ya diwenangake sowan ngersaning Nalendra ora nganggo unggah-ungguh, ora apa-apa. Nek ra ya sak trepe to Petruk. Mbok lurah kok sak trepe niku mboten lho, Mbak. Mboten. Kula menika namung nuwuni dhateng sandangan kula niku. Kuluk kula anyar. Ngaten, jarik kula nggih anyar. Kepepete laline butuh nggo mbayar angsuran mengke kula dol. Jan kowe iki rusuh ora? Bekti kula kunjuk menemban. Ya, tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Sampun sanget anggen kawula pundi? Ponokawan Bagong. Kok dhuwur banget iki. Wonten dawuh sinipun. Ana wigati apa teka sowan tanpa tinimbalan nggonmu praptaning Praja Negara Ngamarta. Lepat atur diagong pangaksami. Senajan to randhat anggen kula ngaturaken sakderengipun kula ngaturaken kula nuwun ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Iya. Tak tampa ora dadi ngopo nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah kula katur ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Dung kapangka kalih sowan kula ngaturaken sembahipun Bapak. Bapak sapa? Bapak Pucung. Nggih Bapak Semar ngoten nggih. Sowan kula ngaturaken sembahipun bojone Bapak. Nggih Simbok Kanastran sanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Lajeng ingkang angka sekawan sowan kula ngaturaken sembahipun Gareng. Ingkang sakmaki uga mboten saged sowan wonten ing mriki. Ingkang angka gangsal kula ngaturaken sembahipun anak kula. Sapa? Maka ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Wondene ndungkap ingkang angka 7. 6. Nggih 6. 6 napa 7? Ya wis sak karepmu. 7 dikelangi siji 6. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika namung dipun utus dening bapak kula Semar Badrayong. Nggih bapak kula Semar Badranaya nggih bapak kula Kiai Nayantaka nggih Duda Manang Munung Bojogati Saransari. Samangke utusan kelawan ingkang abdi pun Ponokawan Bagong kaliyan Petruk kapurih swantersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada wondene menapa ingkang dados wigatosipun. Samangke bapak menika nggih gegayuhan sing pun bola-bali dilakoni kalih bapak. Sing pun bapak niku pun wah wis ora iso diitung jumahe ping pira wae. Bapak ndek gegayuhan pengen bangun kayangan. Monggo sampean nggih tartentu pun apal kalih napa sing digayuh bapak. Bilih bapak menika mbetahaken paseksanipun para Pandhawa. Pramila sawanipun ingkang abdi pun Ponokawan Bagong menika waleh-waleh menapa namung badhe dados lidah sinambung aturipun bapak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sekalian samangke kula badhe ambayongi dhateng rawuhipun para Pandhawa gangsal jangkep boten kenging cicir supados rawuh teng Pedukan kang kedemel nyekseni gegayuhanipun bapak. Mekaten atur kula
Monggo kersanggenipun badhe nampi tresanipun Sinten Prabu Puntadewa. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Majeng datan masusila mijil tukane Sang Narpati ponang karot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapun marang sagedheng lole Kentaswaru gembal manyar-manyar do neng dungkul wana alas dadi wana. Menungsa ora tatanan. Ning antase kowe mung sak drajating batur wae lha kok teko dlangap-dlangap ucapmu. Drwili kaya grojo kanterweteh kaya petet sewu nembo pategalan. Bagong. Wonten dawuh penemban. Muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Nggih muni biasa. Kula menika santresanipun Sinten Prabu Puntadewa ngaturaken migatosipun Bapak. Wonten anggenipun Bapak utusan kalih kula kalih Petruk niki kapurih nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Minggira. Ngapa? Iki bagianku. Nah lho terus ora kisruh lho kowe. Ora kisruh sing biasane kisruh ki kowe. Kowe saiki ora usah kisruh gandeng. Kowe saiki wis madegus. Dus kowe kok Gus. Ngene mikir kene. Engko nek dadi Karang Abang, dadi Karang Abang aku wae sing nandingi wis ora. Pasake karo satriya ngrandu ngreges. Raden Antasena. Sik, Mbah. Nek sampean kaya-kaya ora trima karo apa sing diaturke Bagong mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning mungsuhe putumu dhewe. Kowe ya Petruk kowe wong edan wong gendeng wong kentir kowe. Kowe mbelani karo adimu Bagong, kowe mbelani karo bapakmu Semar Badranaya. Lho nuwun sewu. Anane Petruk kalih Bagong sowan teng negara Ngamarta niki kula ajeng kepanggih kalih Sinuwun Puntadewa. Gandeng sak mangke pun kepanggih kalih Sinuwun Ngamarta. Kamangka Bagong ugi sampun ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun. Pramila paripaksa nadyanta sekeranjang koplak ngendikane Begawan Durna. Gandeng sampean ora duwe wenang tumrap pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Mila saking menika omongane Begawan Durna ora tak rungokke, omongane Durna ora tak gatekke. Ning aku ki dadi gurune para Pandhawa, nanging aku dadi gurune para Pandhawa. Pandhawa ki sing menehi ilmu Begawan Durna. Dudu kok Semar, dudu kok Petruk, dudu kok Bagong. Lho nun sewu. Perkara ngilmu menika rak perkawis intern. Tegesipun perkawis intern menika mboten wonten sambung rapetipun antawisipun Begawan Durna menehi murid karo para Pandhawa, mboten enten sambung rapete kalih Semar le arep bangun kayangan. Cobi sampean penggalih. Bapak niku arep bangun kayangan niku sing dibangun kayangan negara Ngamarta ora kok kayangane dewa niku mboten. Luwih-luwih kanan negara Ngastina niku mboten ajeng digatosi kalih bapak. Merga nuwun sewu. Bapak niku dadi pamonge para Pandhawa pun suwe. Bapak niku momong kaliyan pun para Pandhawa mriku pun dangu. Pramila bapak kepengin males budi recanipun para Pandhawa. Lah sranane mung badhe nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Petruk wonten dawuh. Kowe durung ngerti apa sing dadi wigatine kena ngapa Begawan Durna? Sawan ana ngersane para Pandhawa. Lah kirangan, lah niku perkarane sampean karo perkarane para Pandhawa. Ngerti ya? Anane aku ora ndrimake yen to kowe kelakon mbayang wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sepisan. Derajatmu ming batur. Bapakmu ki ming derajate gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Mung derajate ngono kawan kok dadi delangap-delangap capek arep miwiti bangun kayangan. Ping pindhone anane Begawan Durna sowan ngersane anak Prabu Puntadewa ki sepisan arep nyuwun ngambil wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada ping pindhone.
Aku uga bakal nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya mula praptamu kalah dhisik karo Begawan Durna. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retlaning bawana. Nggih, nek ngaten iki sampean ora diwenang ngundurke karo Petruk. Mergo sampean ning kene dayoh, aku ning kene ya dayoh. Banjur karepmu arep piye? Yo. Terus terang wae, Mbah. Aku ora seneng nek sampean arep mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mergo mestine sampean mung dadi pinta srayaning para Sata Kurawa supayane gawe ringkih para Pandhawa. Iya apa ora? Iya, ora. Ya. Saiki sampean ngaku dhewe. Dudu nang kene papan neter katigdayan. Ayo. Tak kanthi metu njaba. Janji mengko Begawan Durna ora ketok glipetik lakon mati dening Petruk kantong bolong. Pun nggih kula nyuwun pamit. Lah kok teko dadi banjur klepat njaluk pamit. Kula niki mengke nek nyuwun dhuwit mboten diparingi. Kula nyuwun arta mboten dipun sukani. Wong pun adat sabene ratu nak. Napa niku jenenge sebo. Nganten kaya pasewakan iku ora-orane gek ngastodit. Ya wis sakarepmu Bagong, wonten dawuh. Ya mung kowe tak masrahi tanggung jawab. Aja ngasih sak mengkono karang abang ingkang dumadya ning Praja Negara Ngamarta. Liripun antarane Bapa Penemban Durna kelawan Petruk kan rong bolong aja nganti ana paperangan. Beres. Mengke anu to musyawarah to. Iya, nggih. Maka jaman sakniki wong musyawarah niku nek mboten enten salam tempele. Niku ora sida dadi. Banjur karepmu. Anggih mriki. Kok ya sidole meres ratu. Sak geleme dhewe ya wis nyoh. Nah ngeten gene ya tuwe ra. Meng ratu kok ringkih. Ratu meneh duit kok mung 20.000. Dikira iki taun 90 apa piye. Nggih, Pun. Nek ngaten kula nyuwun pamit dlandul dados. Ana kawan edan sak geleme dhewe Koko Prabu wonten dawuh Yayi sak mangke kula nyuwun pangandikan Koko Prabu Ndarawati wis saken dawuh. Nanging prawadya bala Pok sur tampur myang suli ing pepandhen dalutek bandera kakandha mawarna-warna Indo Jaladhyana Sri Kawuryan
wonten timbalan padukan Kanjeng Rama animbahi dumateng praptanipun ingkang putrapun Gatotkaca Anarja wonten timbalan Kanjeng Rama samangke kula kapiji sowan kula wonten ing alun-alun negari Ngamarta wonten ngersanipun Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Ucluk. Apa, Pak? Wah, aja kaget. Anane Werkudara nglumpuke karo lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sepisan aku arep njarawani wigatining pasewakan negara Ngamarta. Atus Budi. Menapa sekintenipun wonten sawijining perkawis ingkang sakmangke ngembet dhumateng karajan sanggya para kawula tasih wonten negari ing Ngamarta Kanjeng Rama. Perkara kuwi mengko tarembegari jalaran telonjonge bakal mrunu. Nanging pangertiya anane Werkudara nglumpuke lancur-lancur Pandhawa merga ingkang sepisan Durna kuwi dadi wong tuwane Werkudara, Durna sing tansah pendhek ilmu karo Werkudara. Wonten sambung rapat menapa kaliyan Kanjeng Hyang Durning Sukalima? Ening sambung rapat apa, Pak? Karo Simbah Durna ing Sukalima. Ngerti ya. Anane Durna rawuh ning Marajanegara Ngamarta. Merga sak mengko arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Ingkang bakal digunakake syarat sarana tumbal wadaling Marajanegara Ngastra ketaman pagebluk bisane waluya nirmala temajati lamun tinumbalan wujuding pustaka. Nalika semono pengangkahe Durna bapakku ya Durna Hyangmu panjenengane bakal sowan ana ngersane Jlitheng kakangku Ndarawati wigatine bakal nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ingkang keduga dadi syarat sarana uga tumrap negara Ngastina ing taman pagebluk bisane waluya yen to ora ketang telung kedheping peninggal tinunggon wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Durung nganti parep kakangku menehi dawuh pangandikan durung nganti matur ngersaning Durna bapakku Bapak nglayani jejelan usuli praptanipun kawan Petruk lan Bagong ingkang matur lan ngandhaki yen to dipol kakangku ya Semar Pudranaya samengko bakal miwiti nggone bangun kayangan. Wah, Lewu Werkudara ora nrimake. Ora kok mergo Semar ingkang duweni gegayuhan bangun kayangan. Kabeh perangane para Pandhawa klebu Werkudara ngerti lan aku go nyarujui yen to pancen bakal kelakon. Nggone Semar Pudranaya bangun kayangan. Nanging sing gawe runtik atine wong tuamu Jodipati Letot Antarja lan Antasena. Wah, samengko Petruk wani ngeplak karo Durna bapakku kanthi tiba kalenggak dilarak-larak dipulasara dening para kan Petruk kantong bolo. Mula kang saka kuwi anane Werkudara nglumpuke lancur-lancur Pandhawa wigatine ora ana liya kejaba. Kowe kabeh wong tak suwiri supayane budal ngrangget karo Petruk. Merga Petruk wis wani karo Werkudara, Petruk wani karo Durna, padha karo wani nantang karo Werkudara. Kagatri sang kapirang urinangkul kinampet kempet dosang retnaning bawana. Waduh nuwun sewu. Kanjeng Rama Kyai Gatotwi. Menapa sekintenipun boten wonten pangapunten dhumateng pun ponokan Petruk kalian ponokawan Bagong ingkang sakmangke wantun kalian Kanjeng Hyang Durna. Mesti mawon wontenipun Petruk wantun kalian Kanjeng Hyang Durna menika mesti mawon wonten jalaranan sababipun. Kenging menapa sakmangke para lancur-lancur Pandhawa parikedah merwasa lan ngunjara dhumateng ponokawan kalih menika lepatipun menapa perkara lupute Petruk ora sata jarwani. Kowe iki bocah nom, kowe bayi wingi sore. Wah, urung iso mbedake ndi sing bener lan sing luput. Sik, Pak. Nek sampeyan wektu dina sak mengko iki dawuh karo anak-anak Pandhawa, dawuh karo Antasena sing gedhe pangapuramu. Antasena wi. Lancur-lancur Pandhawa kuwi wis tak omongi. Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja klebu anak-anak Madukara, Wisanggeni, Abimanyu kabeh wis tak omongi.
tak ajari nek ora ngerti dodok seleng perkara aja ngasih cawe-cawe mundhak wirang tembe mburine. Lire piye? Ning atase Kakang Gatotkaca karo Kakang Antaraja kuwi ora ngerteni lupute Petruk, lupute Bagong apa. Lah kok teko sampeyan dawuh karo Kakang Antaraja karo Kakang Gatotkaca dawuh karo aku kon ngrangket Petruk karo Bagong sik. Ning kene iki aku sing ora nrimake. Ya nek pancen Bagong karo Petruk iki luput tenan. Ning nek gak, ha terus arep piye? Bener to Kakang Gatotkaca? Bener Dimas. Kakang Antaraja bener to? Iya Dimas bener. Pancen ingkang prayoga mangkono. Lah saiki nek bapak arep dawuh karo anak-anak Pandhawa karo putra-putra Jodipati, saiki aku Jarwanana. Jarwanana kena ngopo kok nganti Petruk wani ngeplak sirahe Simbah Durna nganti tiba kalenggak dilarak diantemi ning aku ngerti kok mau ning alun-alun diantemi kok diplotrokke kathok bareng. Wah, itan. Gatot wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak? Yen to kowe arep ngerti apa lupute Petruk, ya kuwi lupute Petruk. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku ya Durna eyangku, ya Durna eyangmu, ya guruku sing menehi ilmu karo bapakmu sik. Begawan Durna ki ora mungkin kok nganti dikeplak karo Petruk nek ora duwe keluputan karo Petruk. Saiki aku tak takon lupute Eyang Durna apa? Kok nganti Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna? Merga sengara kelakon Petruk wani ngeplak karo pepunden. Lha Eyang Durna kuwi derajating pendhita, titele Brahmana, sarjana hukum kae. Sengara kok Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna nek Eyang Durna ora ndek keluputan. Bakune mangkat ora? Wah, Gatot wonten timbalan. Mangkat ora? Nuwun sewu, kula boten saged. Boten saged ngayahi menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama Kyai Jodiwati. Menawi kula boten mangertosi dodok seleng perkara. Wah, yo. Nek kowe ra saguh nglakoni dawuhku, kowe dudu anake Werkudara. Hei, senes putranipun Satriya Jodipati boten patheken. Antaraja wonten timbalan. Budal Petruk karo Bagong dirangket. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi kula mboten kateges rubuh gedang kalanaturipun Yayi Gatotkaca. Nanging menawi kula mboten mangertosi dodok seleng perkawis, mboten mangertosi sabab lan jalaran Petruk keduga wantun kaliyan Eyang Durna paripaksa kula mboten saged menawi kedah nglampahi dawuhipun Kanjeng Rama. Minggat. Wah, dudane Werkudara. Iki sanes putranipun Raden Werkudara nggih sanes. Mboten napa-napa. Kula mungkin tak dados putrane Raden Roni mboten napa. Mesti ajar-ajaranmu. Heeh, nek sampeyan arep ora trima ngono apa piye? Yo, tapes nek kene-kene lancur-lancur Pandhawa wis dudu dadiane Werkudara. Yo men, ora dadi anake Werkudara ora patheken. Ora dadi anake bapak Antasena Gatotkaca karo Kakang Antaraja isih iso urip. Ora dadi anakmu, aku wong telu isih iso urip. Wah, edan. Kowe ora gelem ngewangi Durna bapakku, aku dhewe sing ngrangket karo Petruk karo kula. Wes, bapak ki nek ora digawe kaya ngono kae ora iso mikir. Ora iso mikir lire piye Dimas, coba to. Dumeh gurune wae kok terus rumangsane sapa-sapa arep diluputke rumangsane gurune iku ora iso ndek keluputan ngono apa piye? Ngaku-ngaku dadi ponakane sing gawe urip. Kang, apa? Kakang Antaraja, apa Dimas? Dikeke mangsane delak wancine ponakan Petruk karo Bagong diayomi. Yo, aku manut aturi Dimas Antasena. Lah iya, manut ora manut apa tak kethak ngono. Wah, kangen aku kendangan. Wis suwe ora tau dikendang.
Sesumbar mawalindo pumekon sing kumalodra kuntur ketok pong lumembak penyonira kumambang wala menungso ora tatanan ora pangling sing adang ning ngarepanku Gatotkaca. Siwa surta yudha wawamu. Cetha kowe wis ngilangi Subasita lan kowe wis ngilangi tata krama nang ngersaning wong atuwamu para Sata Kurawa. Aku ngerti. Oleh Kurawa padha dampyak pacak baris. Mergo arep gawe kisruh negara Ngamarta ingkang disababake saka Durna ingkang dipurasara dening Petruk. Wah, menungso ora tatanan. Apa kelakonan ning kene marganing matimu kowe lansur Pandhawa kudune kowe ngewangi karo Galanduna. Nganti bapakmu ya kuwi Werkudara. Saiki ngrombong dadi rombongane para Sata Kurawa ngombyongi karo Eyangmu Durna. Ora gagas. Nek pancen Durna luput, Gatotkaca sing ora nrimake babar wowok. Lena pangindamu kowe ora minggat saka pengarepanku tak candhak sirama kepuk diadam kelakon ning kene margane matimu. Singalena prapting lalis Siwa surta yudha. Awas! Wah! Awas kowe. Mati kowe.
mati kowe. Sambato karo wong tuwa karepku. Wani kowe. Ger kowe ayah mati aku ayah hit olah pedus sih biar Sambato. Untung tak gapet iki kene. Ora tres remuk. Teles e. Mati. Iya. Ayah. Biar jomikan. Ngelundasku sih. Biar gue. Iyo ha. Udah, mati am. Her. Menungso ratatan. Jebul Setyaki kowe uga mapan ning negara Ngamarta. Surtaya apa bamu? Ayo. Kowe arep mulasara karo Mitra Bagong Setyaki sing ora nrimake. Wah, menungso ratatan. Ora minggat sing ngarepane Prasata kula kelakon tinjung anggerak nyawamu. Tibakno pecah siramu. Wah. Kene kowe ya.
Mati kowe. Hei. Wah, menungso ratatan. Jar. Ya. Jar kowe. Mati kowe. Edan. Waduh. Mati ya. Serta Yudha Ratangling nggih, Mas. Lah iya. Lah iya. Kowe kok ting sirahmu kok ting bedusul kaya ngono nang apa? Waduh. Pejah, Mas. Mati kena ngapa? Wah. Mboten nginten babar pisan. Petruk menika ingkang ndombengi. Ndombengi iki apa? Ndombengi menika ngewangi. Ndombani ora kok ndombengi. Kuwi basa apa kuwi? Ingkang ngewangi ndombani kalian pun Petruk menika jebul para lancur-lancur Pandhawa. Ha iya aku ya roh, Kak. Lho sampean pun mriksa. Wis. Kok mboten ngendika mboten sanjang kalih para Sata Kurawa. Ngene tak kandhani malah durasida perang. Mungsuhmu sapa? Kula pinanggih kan Gatotkaca, Man. Lah ya ramu kalih. Sirahmu teng penyonyo kaya ngono terus gulumu tengeng. Walaitan. Wah. Pun ajeng tek-tekan nika sirahku napa cengel kula dicekel terus diuntir ngaten niku. Wah, lorone ora jangan-jangan. Kana mundur. Nggih, Man. Kayak pijet kana. Nggih. Pijet. Kene akeh. Kayake akeh sing do kalah iki kayake Kurawa. Pejah, Man. Surtayu. Oh iya. Kowe kok abuh
Bun-bunanmu keneng apa? Wah. Niki to, Man. Heeh. Tak kira nek kowe nganggo helm. Wah, sampean ki kok. Helm nopo? Niki luka, Man. Luka piye? Mungsuh kula Setyaki. Setyaki barang ki eneng to? Wah, nggih wonten. Wong Prabu Kresna niku tumut sebo wau. Mesti rak nggih Setyaki rak nggih nderekke kalih Ratu Ndrawati. Ha iya. Ha inggih. Mungsuhmu Setyaki Man. Kula nyaut gada mriko nggih nyaut gada ning pas kula lena leh dheke nyaut. Wekasan kula ora ngerti sangkan maraning bilahe gada keprok wis ora kula tar. Wekasan bun-bunan kula abuh. Sekana mundur. Nggih. Tambake. Nggih. Golek aranda. Lho. Kan ngijapi ngono. Kan ngidani bun-bunanmu kok mari kan. Sampeyan ku ngono ora. Iki sapa iki sing urung maju kayake. Mengagi ana wong loro sing maju. Lho, Bang. Durmagati. Lah iki. Kene maju kene. Lho, iki juga. Lho kula niku jeneng diparingi gawean kok pun ajeng tancep kaya niku lho pripun? Ora ana wong arep tancep kaya nggih. Maju, Man. Ya arep maju. Wis ngerti mungsuhe. Jare. Mungsuhe sinten? Mungsuhe ora ana liya anak-anak Pandhawa. Alah, lha kok ning ngladeni bayi-bayi. Setyaki ya eneng. Nah, niku kula lawani, Man. Lho. Kowe ngremehke anak-anak Pandhawa jare ming bayi-bayi. Lah nggih. Lah niku anak Werkudara kabeh. Kamu Werkudara men ngelombong kula apa kok. Werkudara niku tak men ngewangi Bapak Durna to? Heeh. Lah kok anak-anake malah ngepluki kulawan niku kalepe pripun? Ya mesti ana sim komunikasi ana apa? Sim memes komunikasi. Lah sampeyan ning ndika iso dipikir lho lameng waton omong ana. Arep maju. Mboten. Jare kok kowe wis gawe tato barang. Tato niku lak gambal man ceni. Tato niku ceni. Ceniningan ceni. Seni. Lah niku. Oh ampun kula tato lengen kula ngenten iki copo sing wonten kalih kula. Oh ya nek ora enek sing wedi, ora enek sing wani karo kowe ya kono maju kok. Lah mbok wegah. Wis tatonan barang. Ngeten nggih, Man. Tato niku senes cimbole wong gentho, wong bedagalan, wong medeni niku mboten. Ning kula niki nato lengen kula mlego kula ceneng kalih gambale, Man. Oh, nggih. Terus kula abadikan teng kulit, teng awak kula. Oh, iya, kek arep maju. Mboten, Man. Mbok yakin kula mboten ajeng maju kula. Terima bobok mawon kula niki. Mungkin bal gola-gola ajeng tumut mboten sampean. Nyanti. Teng alas Purwa. Aku arep ngopo wong tuwa kok arep tojak rono kene. Lho, mbok menawa sampean butuh nomel, wis nah. Kowe ning kono ki ora kena neka-neka. Nggih pun. Nderekke nek arep rono nggih. Ngeten niku. Pila-bola kula ki nek arep pulang malah dipenging ngoten lho. Iya ya, nggih man tenagane sampean kok lah. Yoga-yoga cemene wis do kekecelan kabeh. Apa? Kekecelan. Wis sak geleme dhewe ora cit. Kuku kula wonten dapur, Man. Weh lah. Prai lehmu manjak. Prai. Maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Gatotkaca Antarja Antasena. Malah tak sawang Petruk mau kaya ya melu ngepruki Kurawa. Lho. Sampeyan niku dadi pengarep ora iso menehi contoh sing apik. Ora iso menehi contoh sing apik piye? Sesampeyan dawuh karo Kurawa kon maju perang ning Kurawa urung tau ngerti tandange sampeyan. Terus karepmu aku kan maju perang. Lho lha nggih. Ya. Ning nek wis aku maju perang nek umpama aku menang kowe maju lho. Lho. Betul ngaten nek sampean menang nggih empun. Lho kok wis piye ta?
Nek sampean menang Kurawa nggih menang kabeh. Wong sampean iku pengarepe Kurawa. Nek kon nyontoni aku perang ya ngene deloken tandange lekmu iki le. Apa wartaning dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikaninggaya sutuk coco pateng kikir sukmanya ilang raganya terus kalinteng menungso ora tantanan ayo ngamuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Ila kok dadi Petruk kaya dandan cara Antasena iki karo piye to. Wih, mantap. Gila. Cit, nenenan. Delok ana wong edan ngene. Tandangi man. Ana patih maju perang. Ana. Iya. Palaran kok cakepane wong ngiris kopat. Ngono sik tau ngiris kopat piye? Paman, tung buak. Apa wertaning dedalan ning dalan akeh wong mati. Sing diwadhake wong mati kuwi tegese kopat. Kopat mati. Mati keneng apa? Mati suduk sarira. Kopat dirajang tugel-tel dadi loro. Suduk jojo prateng gigir. Tugel-tel dadi loro, sukmanya ilang, kopate dijipuk. Raganya terus kalinting, ting klinting mengari janure. Kuwi ming ada-ada cakepan wong ngiris kopat kok dienggo nantang karo Petruk kantong bolong. Jalah. Asem kira. Tak kira aku nganggo palaran cakepane kae mau iki tak kira nek aku wis sangar berwibawa. Jebule kok mung diwerdekke wong ngiris kopat. Iya. Dikira aku wedi karo kowe. Yo. Kanandangi cara piye kowe? Nek mancu wae mung saku apa dikira aku wedi karo pedapuranmu? Iya. Wah, kok ya lena. Ngarep ngladeni tandange Pate Sengkuni. Yo, nang kene. Petruk mungsuh mate Sengkuni. Pelak gamelane pelak. Ngene kok ora. Ya.
Apa dikira aku ora wedi mungsuh dapurmu? Ya, ning kene papan netar ngadeg kira-kira Petra awake sing kang mati. ya tak pestekke kowe mati dhisik. Ora kena. Ngene iki lewat nyambut gawe iki. Ruwet nganggo sandangan satu ya kowe. Iso ngantem ora jane iki ya. Yo. Dibeset aja sik. Beset piye kok gedang ora. Ayo. Yo ngalayuk iki nah yo. Ora manut senengane ora sampean dadi pengarep kok ya ora. Aga jati cetati ora cetati apa? Dadi pengarep kok senengane sak geleme dhewe. Kurawa ki diajari sing apik-apik ora kok ngajari ngisruh negarane wong. Tak giyeng, giyeng. Alah giyeng, giyeng. Alah giyeng, giyeng. Sengkune karo aku dhuwur aku e. Petre, aku njuk ngapura. Wis dumuk-dumuk. Nerancak karo wong tuwa ora. Sampeyan iki dadi pengarep dadi patih iki sing iso menehi patuladan sing apik. Ora kok sak glemit dhewe. Terus nek ceklek gapite aku ora tanggung lho men. Mangsane apa tak ijoli gapit pring. Wah. Pring. Heeh. Mangsane apa? Patih kok sak geleme dhewe ta. Giyang-giyang aku ngono. Petra aku njuk ngawur, aku njuk ora bali ora. Iya. Werkudara kan, Werkudara kan. Mah ngewangi arep diapur murasane apa? Iya Petra aku ya gong apik-apik. Tahan wae. Giyang-giyang, giyang-giyang.